Hati-hati para Srikandi Mahesa Budaya. Op lo ha op. Dampiak barisaning para Srikandi Mahesa Budaya. Kang sampun tembut wonten sakjroning alun-alun siang punika tansah manggi rahayu kalis ing sambi kala. Kairing dening unggeling Lokananta kang gumelarang sakjroning sasana men. Kang angka gelur selur datan ana pedote kandelidir kang saya anyembuhi gandes luwes lan uga sak solair.
Rasa sayangmu sudah pergi, tak mengira kan aku lagi. Kita gandolan di hati, dengan aku tresno, bilakno aku lunga. Ati ra kuat nandang rasa, rasa geronto-ronto. Cintamu sudah gak beneran, aku cuma buat mainan. Betapa sedih aku tresno, bilakno aku lunga. Iki dudu mung dolanan, kabeh mau mergo kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasempatan. Mengedep hatiku, ben aku ngapayu, lan tanggung jawabmu itu palsu. Kalau aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Sama ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Kita tak terpisahkan sampai di akhir zaman. Moska para nyata para watya emang saing juri tumendang makarya embar seni mahesa budaya kanjeng Naliwanda budaya. Ayo njo kene lo njo suwe ora ketemu njo. Hopla, oh ya, hop, oh, hop ya, oh, hop.
Akhir. Sos. Jebul kaya mangkene ora kaprik laning prosengan diman. Weh. Ho. Ahe. Aho. Ahe. Duh. Lo. Matur nuwun rawuhipun. Matur suwun rawuhipun, Bapak. Saking kota-kota saking Batu. Ayo. Bola-bola Seto.
Paitan tok Dut. Ngati katon ra bisa ilang. Saya suwe ra karuan. Nadyan mong tansah anggengan. Aku samar yen sliramu ra kelingan. Wong bagus ta anti-anti sopi cara semoyo baik aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe loro iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal maju yen turun nyanyi sliramu ukurane tresno tutup bondo nanging longiting asmara Mahesa Ayo dikepenake. Ana lintang asmara. Siang matara ratri mong eling manising ati setiaku pengen duweni marang Satya Sulesmi rasa kangen kang liputi lintas bulan dadi saksi setiaku setia anganteni janji supaya pati supaya pati wong ayu tresna mukinarya tampa susah jroning batinku wong bagas sangkep nurasa atimu tresnaku tulus renekaku senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan gawa puncak sakaraka yen tresno ra bisa ho ho he ayo yo iki lo Sri Kandi Mahesa Budaya he ho ho he yo lo he iki jaranane Mahesa Budaya
budaya. Rasane ngatiku tansah kudu engguyu mangkono nanging aku ora lila saka gedene sinumbang semu kadang trame atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu ratu mukti eling aku nganti saiki rina wengi tak pundi saya aji mula aku utama tetap langgengno. Monggo Mas Amit saking Tunggul Sari matur nuwun rawuhipun kanca-kanca Sari Budaya jaluk gending kitir sumilir Mas. Ya sing wingi durung tutup enggak apa-apa. Mbah Mudin monggo pinarak Mbah Mudin. Lolo lele goyang sithik. Ayo lo Bang Andi. Ayo kira para Sri Kandi Maisa Budaya up jos yo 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kepenake yo nduk goyangane sing kepenak Mahesa Budaya. Sapa kae nganggo klambi biru sajak pantas tur ketone ayu yen tak sawah amung goyang guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa aku nyanding sliramu prawan desa anteng tur ya lugu awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu. Dek Sutini prawan desa anake wong tani. Dek Sutini yen guyu
melati Dek Sutini Prawan desa Sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jalo apa dik bakal tak turuti tapi anyar bakal tak tekani apa njaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu gelem tak rapi waton sliramu gelem tak rapi Mahesa budaya Yo, goyang titik jos ayo ayo ha oh lo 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 bahasa ayo oh ayo toh monggo pinarak Mas Amin sejati manggio lestari angitung tembang suci yang semi sakjroning sepi cayamu amadangi saratri dadya kembang ati Panggah masuk sak jose ndak nur kok ala Mas Tris sing duweni tulung agung Sang Dewi katon lam-lami tambah parma wangi semi karo kambang
wangi melati dasar wulane dadari wong ayu setya rumeksa nala sasat tapyaring kartika kadya puspita ing nindra hanjang kapitresna sak jose Triple S Audio Mas Ede Rasa tresna kang sejati manggi lestari Angidong tembang suci yang semisal jroning sepi cahayamu medangi saratri tetya kembangi ati angen-angen kulelono kawan mideritan pewangenan lumaku nambus marang kabagyan banget manis sinawan ya Jebar godhong para dipun rantos nggih Mas Dewa tresnanipun. Asik. Ho, yo yo. Oh, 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 oh. ayo asik Jos. Oke. Vokal cewek Mas Gedut. Asik. Kita kasih bersama Maesa Budaya. Ada Dewa. Dewa Tresno. Yo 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 yo. Pokoknya bangga tetap semangat. Ojo lali kanca-kanca besok. Lotan lotan. Oh, yo. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kaset tekaku. Jebol kowe Mbak Latifah wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Jebol sliramu wis ana sing duwe. Iya Mas, tapi pomo gelem yo ora apa-apa. Aku ya seneng lek bojomu lunga terus sampean tak tikung. Gak bahaya ta? Gak bahaya ta. Cinta pengen nam duweni lawang sewu bakal tak laboni yen emang ngono sing bakal tak demi kudu sabar lan klaten angen teni yen mangkono yo barang kacono nyenyun marang Dewa Tresna. Ada Dewa Tresna, permintaan dari teman-teman Sembung Kali Songkrawa Tulungagung Mahesa Budaya, ada Pak Prayit,
Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kaset tekaku, jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Mahesa Budaya Sak Jose bersama Triple S Audio. Mana janji yang sempurna ini ada tresno sehidup semati. Demi cinta pengen duweni sewu cara bakal tak lakoni. Sabar lan klaten angen teni Yen mangkono ya bareng dedonga nyuwun marang Dewa Tresna. Matur suwun masih dono rasanipun sampun katuraken dening para joki-joki lan ugi dhumateng kawula sak kantha rombongan. Hey, dos, hey, oh, oh. Jebule wis kepenak ya man. Yen kaya mangkene iki kahanane pancen kepenak nggih. Yuk lah. Oh. Ya. Hey. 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 Ayo Mas. Mas Kolik MC pundi wae antune Mas. Monggo winarak Mas Kolik. Mif, aku ya sama dong. Tak bareng ini. Padahal diopak. Nah gini saya apa so? Ayo. Oh. Kebarang ngaturaken pripun wonten